Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita sedaya pinaringan kesehatan kasarasan sehingga saged sinau bareng wonten enjang menika. Monggo sareng-sareng maos donga saderenge sinau. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadurunge sinau sandangan swara ngeleng-eleng dhisik aksara nglegena. Aksara nglegena yaiku aksara Jawa kang durung diwenehi pasangan utawa sandangan. Cacahe ana 20. Yaiku Hanaca Raka Data Sawala Pada Jayanya Maga Betanga. Sandangan ing aksara Jawa iku kaperang dadi loro. Sing nomor 1 sandangan swara, sing nomor 2 sandangan panyiget. Ing dina iki sing disinaoni yaiku babagan sandangan swara. Sandangan swara iki arane pepet. Wujude bunder kaya bunder gedhe ana ing dhuwur aksara. Unine tuladhane sepet. Iki jengene wulu. Wujude bunder cilik ana ing dhuwur aksara Jawa. Unine I. Tuladhane Siti. Iki jengene suku. Wujude kaya U, manggone ana ing ngisor aksara nglegena utawa aksara carakan. Unine U. Tuladhane buku. Iki jenenge taling. Nulise ana ing ngarepe aksara nglegena. Unine E. Tuladhane sate. Iki jenenge taling tarung. Taling tarung iku nulise talinge ana ing ngarepe, tarunge iku ana ing mburine aksara. Sing tarunge kaya angka 2 iku ning mburine. Unine O. Tuladhane soto. Saikine bocah-bocah nulis aksara Jawa nganggo sandangan swara. Nomor 1 sapi. Nomor 2 telu. Nomor 3 loro. Nomor 4 sate. Nomor 5 turu. Nah, garap kanthi teliti katen ingkang saged dipun sampaiake menawi wonten kalepatan budaya nyuwun pangapunten. Monggo kita akhiri kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.